mengono kok suwi. Nggih, menika dipun pinanganirin nggih Pak Dekareng nggih. Tari gambyong. Nggih, ning sanes Marianom lho, rusak. Gambyongipun PKJP nggih, punangipun lulurolone non tak ketak terang datung tak tandung tenang nggih. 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 Nek teng mriki luro, lunem. Luluro lunem luro jinem tempyong. Nek Karanganyar moji-roji. Moji-roji. Halo Mas Akil.
nuwun nika kala wau sampun dipun pinangkani nggih Pak Gareng nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Morumoji nggih. Mbak Birgita karo Mbak Hana Loka. Hana Luka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih. Priksani. Ugi kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi wong nggih. Oh kalih Pak Deyasmara Santo ugi rawuh niku. Matur nuwun, Nggih, Pak Jan nggih. Matur nuwun Pak Dirawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok. Leres, leres. Nggih. Mangke ngaturan minggah Nggih. panggon. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak Gareng. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Pajan, Mbak Elisa. Mas, ojo diklewa.